Apane ya? Mosok kabele pedhot. Ah! Ah! Leh, lah kayak Jaiman toh. Oh iya ya. Man, mandek kok sik. Walah, kowe to, Mat. Iya, Man. Piye kabare? Sehat to? Alhamdulillah sehat, Man. Iya, Mat. Wong urip ki sing penting awake sehat. Wis to, paribasan wong turu bantalan duit. Tapi lah awake bumbuken kaya iso menikmati. Ya apa ora? Aku ora butuh ceramahmu, Man. Wes awakmu rasa kakean kata-kata. Utangmu piye? Nek masalah utang aku jek panggah eling, Mat. Ya lek jek eling lah disaur to, Man. Aja mblet wae. Iya ya, Mat. Panggah tak weki. Tapi awakmu aja nesu to. Iki kan jek wulan riyaya. Ya salaman sik ne. Piro-piro luputku sepuranono ya, Mat. Iya, Man, padha-padha. Lah ya ngono lho, Mat. Jadi awak dhewe iki kosong-kosong lho ya. Oke, Man. Ya terus ki piye masalah utangmu? Yo ndek omah to, Mat. Sajane iki wis tak siapi duwite. Tapi kowe tanteni ra moro-moro no. Ora moro piye? Pendak tak parani nang omahmu lawangmu ditutupan kok. Padune kuwi arep pendo to. Sopo to sing ngendoi? Kowe moro nang aku jam piro, Ik? Ya kayak biasanya teman, jam 10-an. Piye? Ya wis telan kok kowe. Aku jam 09.00 sudah rapat. Rapat. Terus kayak dapur opo iki lho. Jadi piye to iki? Elek ngene iki aku mantan mantri, Lin. Jadi aku jadi butuhne wong. Oke, Tri Mantri. Wis, Man. Saiki ayo awakmu tak gonceng nang omahmu. Mumpung awake dhewe petuk. Ya ki awakmu rapat neh. Ya wis ayo. Pas ketepan iki Mat, aku ya arepe mulih. Wis to, utangku ku tak lunasi kabeh. Lah yo ngono lho, Man. Dadi padha penake. Kowe penak, aku yo penak. Jadi aku gak diseneni dari pihak kantor. Lah sok-sok nek awakmu arep utang, piro panggah di ACC. Iya iya, Mat. Wis kowe rasa omong Ayo aku ngantor mulih. Oke, Pak Mantri. Monggo jenengan mangkring. Mat. Adik sik. Nyapu Man dikon mandek iki. Weh, aku blet nguyuh, Mat. Kowe iki obah nguyuh to, Man. Sok-sok neh, Man. Kowe lek arep metu gawe ya pempes. Patakmu iki. Ku padane cah cilik pokok gawe pempes. Kene wis tuwek, Buat tapi ndos no kok. Raimu no. Ngono darane ndos ora gelem. Mat, tanono dhisik ya. Jangan tinggal aku. Ya ora bakal tak tinggal kowe. Panggah tak anteni, Man. Beh, jane sing duwene Jaiman iki pirang liter to? Nguyuh ket mangak barbar. Man? Jaiman? Suwi ram to? Man? Lah, udah semaur. Man? Jaiman? Lah, nanti sakit. Man? Wow, rasa-rasanya Jaiman belayu lipat kono iki.
Awas kowe man. Sampai kowe kepethuk, tak kecek gulumu kowe. Hanya jaimane celeng kowe. Minggu-minggu enake ngejak dolan Dik Luna ae. Dik Luna ton, I love you. Ngeng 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 Wes angel, angel. Angel. Dadi wong wedok saiki iki ya kudu iso mandiri. Ya kudu pinter golek obat. Dadi aja dipadakne karo jaman biyen. Wong wedok isine mung masak, macak, manak. Ya sida kaliren kuwi to. Lah wong jaman saiki obah mlaku dhuwit e. Bayu. Pangganggarangan gundul iki sing mora-mora. Nyapa, Cel? Sampean Dik Luna, rasa macak lagi tok ayu. Apa meneh sampean macak Dik Luna? Bintang Korea lho, kalah ayu. Gak usah gombal Cel, teko-teko. Gombal piye to Dik Luna? Iki lho kenyataan. Wes, gak usah kakean kata-kata we. Kowe emang rene arep nyapa? Imen kan dinane minggu to Dik Luna. Jawa aku sampean tak jak dolan. Lah kowe kok arep ngejak dolan aku ya apa ya duwe duit? Sampeane piye to Dik Luna? Iki mang lho, wis tak cepake dhuwit 100 e. Walah Cel. Duit 100 sih lho, gek tekan ndi e? Paling mek oleh bakso sak mangkok tok. Dhuwit 100 e wakal Dik Luna. Akeh apane? Jaman saiki duit 100 sih nylilit, Cel. Lah terus piye Dik Luna? Wis ngene, Cel. Mending duitmu 100 kuwi titipno aku. Engko lek mbok gawa jelas kelong. Bener sampean Dik Luna. Mesti tak gawa. Mesti tak entek. Lah iya, engko lek duitmu wis mumpuk akeh, awak dhewe iso dolan. Masuk Dik Luna. Ya wis. Duitku gon Dik Luna. Dik Lun. Lah yo ngene lho, Cel. Dik Lun. Aku tak ning kene sih ya. Ngancani sampean. Mati aku. Ojo, Cel. Lah bar iki aku arep dijak metu budeku Metu nyadi to Dik Lun? Dijak blonjo ning swalayan Cel. Hah? Sualan Dik Lun. Swalan gundulmu swalayan, Cel. Lah terus piye iki? Wis mending awakmu mulya Cel. Sesuk rene kok eneh. Ya wis Dik Lun. Tapi sangune no. Sangu apa Cel? Bukan muhrim ya dhewe. Cung jauh lah ya padha ae to. Piye to? Ya wis. Timbangane gak. Ya wis, Dik Luna sayang. Mas Kancil mantuk sik ya. Iya Cel sing hati-hati. Lewat tengah ya aja lewat pinggir. Oke Dik Luna sayang. Aku tak lewat tengah. Baik kan? Wah, terah kancil candos. Dikon lewat tengah kok malah oke. Lumayan. Isu-isu wis oleh tojoan 100. Haha. Gak tak gawe cara ngene. Apa iso lolos aku ki meng. Nek trimakno utekmu ora nutut mat kuwi karo aku iki. Lah wong jae manuteke wis kelas profesor rek.
Lah kok mbok lawan to, Mat. Yo jelas pedhot no we. Jan pegel aku. La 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 la. Jiane iki pasangin cap opo ya? Lagi tuku seminggu wis rusak iki. Mosok ora gejerane. Jal terus ane sik. No kena. Ala-ala apa yo godak kowe iki lah. Akal-akalan benakne kipas sih. Kuwi engko ora malah kena kobong wi ya. Wes menang alambemu nah. Kowe iki teko-teko ra kei solusi. Malah nggih emosi ya. Terus aku makan ngekei solusi piye? Yo ngewangi apa-apa kene toh. Lah wong aku ora iso apa-apa. Celuk nang tukang servis kana lah. Beres wingko. Kowe nek rasa ngewangi minggah ta ono lho. Heh, jadi wong juga gampang nesuan, marai cepet kena stroke. Heeh, karek kok nes batu gitu dia stroke. Terus bujuk nih kowe kuwi. Lah kan nesu toh. Wes Mbak Markona mau mandi dulu. Bocah kok senengane ganggu Geno kok uwi jane benakne apa to? Ikan bandeng, ikan lele. Sajae kok sibuk to Mbak Gen? Beh, jan pantunmu lho Kang, ra nyambung belas sih. Maksud to Mbak Gen? Pantunku gak nyambung. Allah wis sembuh. Oh gak, maksudku aku takok kuwi lho. Ngapa kipas anginmu kok mbok bongkari? Iki lho Kang, kipasku ra gelem munyer ya. Walah. Jajal tak cekin no. Leh. Aku gane tanda-tanda kehidupan no. Lah iya. Nek biasane no, kipas angin iki penyakite kabulator kobong. Mosok to Kang? Kipas angin iki kabulator barang. Padak nih motor ae. Kok kabulator to no? Alah. Barangnya sing cuwilik kuwi lho. Apa to jenenge? Aku yo lali to. Lah, maksudku transistor iki lho ono sing kobong. Wis sampe benake to Kang nek sampean iso. Kene panggah iso to no. Lah wong kene lulusan STSG. Hah? STSG? Sekolah ndi iki kok lagi krungu aku? Ngene lho no tak jelasne awakmu. STSG singkatan Sekolah Teknik Serbaguna. Wis sembuh Kang? Gak dong aku. Wis to, tenang ya lho no. Kena kipasmu ki engko. Ya wis Kang, sampean benane lek iso. Tapi ya kuwi no. Biasanya aku lek ngombe kopi dhisik teku ra kena mikir. Oh, berarti sampean njaluk kopi. Iya no. Oke Kang, tak gawe sik terimakno kopi ya. Nah, ya ngono lho. Apane iki ya? Kok gak ada reaksinya belas sih? Wow, lah kabel rung dicople no. Jolaya. Leh. Aku panggarung somunyer. Lah delok saka bali cek kuat iki. Apane ya? Mosok kabel pedhot. Aduh, uyung. Aduh, awak kok apes terus toh? Dan pegel aku.
Nandi ke mau jaimani. Jarine menakne kipas. No geno. No. Geno. Nyapu to kejane bengak-bengoki. Jane nyapu to bengak-bengoki. Kalau jaiman delok. Ya Allah. Man. Jaiman. Man. Jaiman. Jaiman. Man. Mosok mati nah. Mati piye to? Wong sak ambekan iki lho. Oh iya. Lah terus piye iki nah? Iki tak gujuke banyu sak. Yo. Man, Jaiman. Alhamdulillah nah. Oh wis tangi. Iya, no. Setekang. Sampeyan kemeng nyapu kok sing tak ning kono iki. Enak. Berarti wedangku tak ombene dhisik. Weh, kok cepang nggih kopi ya toh? Tapi ye, Sajane kemeng nyapa to, Kang? Nyo Kang kopine. enak. Yo. Ki mengene no. Kipas anginmu ki rusake ora sak baene. Rasa bene piye to Kang? Maksudnya kipas anginmu kuwi lho, jeroane nek demite. Mosok kipas angin ana demite. Ngomongi yo. Lah buktine aku iso diuncal sampe kok kene no. Oh, lah terus piye iki Kang? Ki ngene no. Kipasmu tak dandanane nang omahku wae. Masalahe iki butuh ritualan barang e. Ampre demite ben ndang ngalih. Ya wis Kang lek ngono, sampean gowo. Ya wis no lek ngono. Kipasmu cepet-cepet dan tak gawane. Masalahe demite ku selak ngamuk. Cek to nah, sing diomongne jaman mang tenanan apa ora e? Lah mbuh. Piye to? Ya wis Dik Lun. Tapi sangune no. Nyawa kamera, berarti. Oh, Nason. Ya wis Dik Lun. Penting sangune no. Tapi, no, Nason. Ya wis Dik Lun. Penting sangune no. Ya Allah. Nason. Tak gurem. Mek tak gowo. Nol. Nason. Tak gurem. Ya tak gurem. Nek tak. Nason. Sak bene piye?